Sewurana nyoyen ana ing papan kang tengkar sumebar kumul biar sumunar kathah para sutresna budaya. Ika gandrung marang budaya Jawi adiluhung. Dasar katlikung kasandung ing gelung kacamcang ing tembang lumantar panglewarang gono kondang warti saya larang titiane mobil kijang yen poso badhe juragan kacang sanajan alit reyok jaran kepang milo wani nantang karo wong lanang Wardi paling penak kuwi dadi jaran kepang lho wong ayu apa sebabe dikempit lae Wardi iki ana cangkriman bisa batang ora wong ayu ana barang cilik putih nek dituthuk cemengkling apa wong ayu cilik putih nek dituthuk cemengkling nek iso awakku tak toroke ya gak tahu bos kuwi upo templekno cagak telepon dipalu cengkling ya wong ayu sesuk tak takone mbahku Semoga karso kula dari kedua ya suri Situ rodo Moga kula derekin Gelar tiba di laras tempat radio swasta. Halo halo ki, halo halo ki, halo halo ki. Monggo wong ayu wayahe sore alon-alon waton lakon ye oh Mono kadeng kala ya mulya kadeng kala ya nyiksa lho wong ayu. Warti aku ki sapa to wong ayu?
Oh tak jewer rebuh iku. Nek jewer apane wong ayu? Aku ki saiki ra wani neko-neko lho wong ayu. Tak rasa lagi mangkat lu. Oh ha oh. Ora koyo larane ngati kula. Melas yo wong ayu. Pasang hinggo turu ora ape somara. Liramu apa tau koyo ngono ki wong ayu? Bola bali ya sliramu kuwi sing gawe rumpet tok wong ayu. Kok ya mule tanpa pamit. Salahe Warti. Pak Endang kenapa kok lewo-lewo? Nyambek nembe ngambek kok. Oh ngono ta. Sajake kurang sajen lho. Nggih, kira ngendok iku. Heeh. Ayo munggah sida ronda. Ya. Aku anggar weruh rondo ki malah kudu apa pak? Kudu lunga wong ayu. Ya kok bisa ngerti itu pak? Salah isliramu mau bedo karupun kakang je. Aku orang bedo ya pak. Warti ya wis nek sehiling. Sampean kok blater temen to pak Lisa. Salah sapa? Aku ki ngempet lho wong ayu. Biyen mulo dek Warti wis tak aturi. Aturi apa sayang? Golek bodho sing tresno welas sejati. Tresno welas sejati. Pungkasane siramu rondo nasib nanging iki kabeh mau wis kepecut ibarat perang ora pekel dadi sego. Oh alah ojo awakku wong ayu. Ngenteni kowe lan aku muga dadi jodhone. Ra kena prawane tak enteni.
ini terus nane orang ngirong ya jangan tawang ayu pasti sanggap ganteni oh budi ini pancen wong bagus kok nengatane gini saya ngerti kaya si rani lo wong ayu sing tak jalan jalo apa? Sing gede sing gede apa nih? Ngapura oh oh terima ngapura to nyah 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 dan tresno bebojoan selawase eh pancen lagi dadi lakone wong urip ya wong ayu Gler kayu buat yulor sebentar radio sastagis kis audio mod gister.